Mbak, tak ceritani. Aku sok growegeten ambek Yuk Lastri ku. Lah apa? Lah ya apa nyelang dhuwit nang aku wae balekno lho ribet ae. Lah apa mau selangi? Lah ya apa Mbak? Lah wonge lho mara nang omahku ambek pasang wajah melas yo gak tega sih aku. Lah terus mau selangi piro iku? Selang 500. Lah ngene iku gak mau kei bunga ta. Dapat dikei bunga lah wong gak dikei bunga ya le balekno angel apa men tak kei bunga apa gak dilok-lokno aku engko sing jarene iku riba, iku dhuwit haram nek dingonokne aku engko bulian. Sampeyan dhewe sing salah sih. Lah apa mau selangi lek wis wayahe wonge koyo ngono. Aku kusaken, Mbak. Lah terus ngene iki lek dhewe gak nyaur. Lah iya. Ya ngeluh ngene iki. Saiki ngene, lek kan Yuk Lastri kan wonge gak duwe, jadi aja berharap duitmu iku katene balik. Ya gak iso wong iku dhuwitku kok aku lu njaluk dhuwit-dhuwitku dhewe. Apa sih sampean niku Mbak diajak cerita tambah aku sing mbok kei wejangan ayo wangi aku njaluk nih dhuwit nang Yuk Lastri. Malah 100 engko. Wong sing ngutang sampean masa aku melok kok nagih. Tapi engko sampean tak kei 100. Gelem gak? Lah lek gambale lah padha ae aku tiwas meloki nagih metenteng aku ya gak sida mau kei lek dhuwit gak ono sing kei nyaur. Jupuki barang nang omahe ae ta. Kira-kira lo barangnya Yuk Lastri lo di sing kene dijoko barangnya kalau berharga. Ya wis lek ngono aja berharap lah duitmu katene balik nang Yuk Lastri wis ikhlasno ae. Sembuh Mbak, bosen aku mikirno dhuwitku 500. Walah iku sik 500 nane yo lek 2M.